Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Rondo ngruguh rek blen. Ono ae. Mekol genok ketiban genteng wakdul tenguk-tenguk disrondol celeng. Si awak wis. Oleh ae parian mrasaku. Bojoan iku susah ana persoalan titik dadine apa wong bebojoan toleo sing peti nang wong lanang ngerti fungsine minangka tambahan peno nek wis oleh wong wedok sing neriman kudu saling menghormati jok digawe sak wenang awana lan toleo sing pinter masak wong lanang mangan omah terus masakane cocok lan bentino diblanjani 1000 timdet sing 460 dicelengi bekno ana garang ngelune gak sambat nang sang golek sing pinter maca iku ya perlu tapi lek sing lanang nyambut ojo budal nek sing lanang teko maca sing ayu wong lanang cek glibet ae cek gak sampe budal nang kono halo lan liya sing pinter duwe anak nek gak duwe anak nek duwe gak enak tapi sing iso ngatur kesehatane cek dak rusak nek tiap taun lairno iku nyusahno bapak wong lanang saiki dulur
pancene dablek-dablek nek bengi gak oleh nyidek-nyidek tapi kok tambah nyasa asine nek sore ae kuno amben ngarep bareng tengah wengi lampu dipateni bringking-bringking kepleseh tatak mecah ngreko wadah terus dangdut lagi yo tak lateni wis ayo iso ae tak kroso pre sembarange ketoke indah semboyan itu berjuang mati bersama lobang satu cukup kepala dua ono sing gak keturutan mumetae koyo itiran kepingin kepethuk nyegatno dalan bareng ketemu gak wani kenalan critane bareng wayah bengi gak iso turu sampai jam 1 kula ngelamun nang pinggire kursi diturokno terus kok gak bisa lali kula eling ketemune pertama kula asale gak sengaja nok kebon binatang berpandangan mata saking asike sampai disemprot kaca namung semanten kidungan puasa lan boten boron karesa ya gumuk iki ya tak baleni jan. Mosok kepengin rapi sampai saiki sampai ngipi-ngipi. Waduh koyo ngono bapak sik gak iso nuruti ya apa wong tuwa diapakno enake. Wis enake dibaigon ta ya apa. Greget temenan aku. Lho, Man Jamino, Man. Ambek wong garang kok pencilaan ngene. Karepmu ya apa sih lho? Dadi pamamenku penoe gak pantes nani. Sing pantes penoe iku dadi misan aku. Ya apa? Misanan. Dadi tuwa kon tinimbang aku ngono. Lho gak ngono. Oleh ngomong misane lek sepatuku kok jaluk pisan misan. Atiku lara lho kan niku ngomong kan niku dicat putih bareng panas. Merekat kabeh. Gak. Aku nek ndelok kon terus kon ono kene iki mbaleni film lawas ta kon. Ya biyen iki kalau mana aku ngipi-ngipi nduk kene suara aku ngedung terus-terusan sang ngibur ati sampe entek lho ngene iki entek. Ya karo sapa? Aku biyen ya roh nek kon biyen iku kepengin rabi kon rewangi turu nek kene sampe ngipi-ngipi. Peno wis tak critani peno prasaku dadi patihku kan. Prasaku lho. Iya, prasaku aku yo gak eling lho wong gak melok ngipi. Lah iya, tak kandhani. Prasaku patihku iku peno karo Sapari. Lho, lapas man prasaku dadi pendhita ngono lho. Iku wis elingmu. Iya, dadak sing sampe saiki tak ketok arek wedok iku tok. Sitok iku Endang Susiati, batek kepethuk temen jenenge Susiati pancene wayu pancene. Jenenge arek apik. Lho ya apa? Wis ngene nek pancene temen-temen lho. Kon iku kepingin kawin karo Susiati. Iya. Wis tak turuti. Saumpamane kon gak tak turuti, kon ngengleng-ngengleng kon gendeng. Lho paman yo melok susah. Nek bapakmu gak susah, wong bapakmu iku setengah eling setengah enggak iki. Kita. Peno ngenyek bapak lho. Kate nuruti aku lho. Bondo apa wong pitik cilik gak duwe. Wong menungso gak yo akale sih. Kantong suwal. Ya. Kok kantong. Lah aku tau ngomong kaset sing dhisik, kantong suwal wong iku akal. Lho. Iya. Anane kepingin lho ya apa carane? Carane. Saiki ngene putu peno ae ya tak. Iya. Tak kekno arek wedok iku. Ya. Lho wedi lho. Lho kok wedi? Kalau wedi. Ndelok gusiku kaya ngene.
Mari ndelok kon, ndelok aku areke lho semaut. Lho, isane gak ketenger ya, peno ojo mringi silek foto. Dadi betutut ae. Betutut. Tambah lo. Lah lha apa? Ya apa areke tambah gak keduga. Apa nek temen aman belani aku? Wis tak bandani, Dik. Paman gak segan-segan belani ponakan. Wong lak sepeda peno bani situk jare wis kok dol. Iku ya lo kari lagrangan tok iku. Peno lek ngomong pancen koyo yo tak bandani Dik, wis njaluk ngopo? Oh, tapi yang jekethek peno ngono apa-apa nyingkris singitan. Tanggung jawab wis, tanggung jawab. Sing golek wong Jombang singitan iku ya. Lek perkaramu iku. Aduh, Mulane tak wong ojo ngomong dhisik lah ngono. tua saya tak tukar sepeda jengki. Lah terus ya apa balekno dhuwit kok? Ya balekno lo. Sepedae diuncalno maneh. Ngene lho. Ya apa man? Rewang-rewang ngono ya artine iku kurang turu mangan kurang. Supaya kekarepmu cek keturutan. Sembarang lek duwe niat ya kudu tarak lah. Nah, lah paman nyambut gawe ya rewang-rewang ngono. Wis peno iki ya saren aku duwe kekarepan ngene, rewang-rewang ngono dodol celana lan klambi peno man. Dadi no buyar gawemu. Iya. Paman mesti iki wis jelas wis boyongan minggat. Ya apa bapak mah gak ngrasani aku. Ngene. Wingi lak tak parani. Lho Cak. Lho kon war iya. Anjen bapakmu. Iya lek karo penuh jan persis ya. Tadi dulur penuh jan gak nguwak blas. Lah iya cocok panjenengan ya bener. Terus apa? Jadi dulurku wis tumbuh oleh tutup kan. Tapi winginane ana di Putat Jaya kono. Ya boleh. Bareng jangi tak petuki. Iya. Dadak bapakmu sarungan tok kausan kutang. Iya. Mlaku ngidul ae bareng ngidul. Dadak ngetutno kemidi bedhe. Lho, iku sing ngebosi ya bapaknya. Lho, mosok lho. Lho, lah wingi ucul situk. Nyakar anake anu iku. Kate ngomong wedi aku lek anu. Wis pikir dhewe lak krungu apa no? Iya. Iya kulit putih. Bapak mah ya apa sih? Gak golek aku ta? Ngene. Ya war adikmu ae nek kepethuk kandhanono. Lah terus peno ya apa cak tanggung jawab diarani wong tuwa. Ha ya apa kadane cacak kaya ngene mosok bodho-bodho kon. Dadi ya dipasrahno nang aku lho. Urusanmu iku. Dadi mateng entah awakmu iki dipasrahno aku. Terserah meno ya. Iya wong kon iku ojo nemen-nemen oleh ngubupi. Iya wong kon iku pencit madu. Kalau bapak ini. Melakun kerta lho. Bapakmu mlakune sing sebelah tengen kok malah saya yakin nemen lho. Lho Cak. Iya. Koyok gambir jebuk. Iki ya peno ya Cak. Aku Cak Majid Keting didadekno. Olah pokoknya campurno iki. Boleh keting kan. Pak, pokoknya dina iki permintaanku kudu kok kabulno lho, Pak. Lek gak ngono aku nyingkril, temen. Kuwi tak pasrahno pamanmu. Aku iki lak wis Lho ngene. iya. Aku iki pejare pamanmu mergo kadane bapak koyo ngene. Masa gak ngerti lo? Iya ya, Pak. Pancet ae kon iki. Lah iya. Lah mursale kon masih arek. Gak Cak, urusane wingi tak laksanakno. Dadi rundingan penuh ambek aku. Wis tetep tak aku sing tanggung jawab. Dene ana kekurangane bondone kawin Kartolo, penuh tak gadekno sementara gak. Olah pokoknya gadekno. Kok jangkano klambi ya. Wis ngene lho, Pak, aku semboyan. Lek panjenengan iki sida rabi, kurang seminggu aku tak nyambut gawe semempeng aku melok obyek peno ya. Iya. Tetep sih obyek iki. Oh tetep. Karena gak tau ro aku, gak tau mulai gregeten karo bapak. Dilung tes mben nang Perancis ae. Nyurung gledekan niku. Wis gak apa-apa, saiki sing penting bondone awak dhewe kudu obah. Iya. Iya ya nek. Obah ya. Lah iya termasuk Usaha. Iya. Loh, ini ada rumput di sini. Saya cari-cari nggak ada di rumah. Oh. Iki sapa sih, Pak? Iki masa gak ro. Sapa iku? Iya. Hei, kita lok iki. Bos peno ta iki? Iya ngene kok apa? Ini siapa ini? Iku anakku. Oh, anakmu ya? Anake makne kok lho. Kalau anakku
lak nemen aku lak. Ini bagaimana Pak So? Dulu sudah ngomong kalau ada peluru supaya datang ke rumah. Peluru apa? Katanya ada peluru. Perlu. Iya peluru. Ya waran yo. Ya wis. Mune perlu kubluk sampai kate mencelat. Katanya ke rumah ke rumah Uwe sana. Kok gak ke sana? Aku ya repot mikirno anakku iki dua aplik setengah mati. Ini saya kasih puskot ya. Terus kapan ke sana? Ke setor rumah saya. Iya ben-ben guna kok rono. Oh, barangnya masih ada ya? Iya sih ono. Oh, jangan khawatir kalau ada barangnya setor semua sana. Iya. Nanti saya preseni. Iya. Ini loh, ya. Iya. Ini ayah saya tanggung jawab saya. Pokoknya sekarang kerja apa saja saya sanggup. Iya. Pegawainya ayo banyak. Ini paman saya ini. Ya pegawainya. Ini Saya juga terhitung sekretaris. Ini dua-dua ini dua-duanya pegawainya. Iya ini saudaranya. Oh, cari pegawai lainnya saja, Pak. Loh, ini bapakmu loh. Iya. Oh, cari bapak lainnya. Oh, bapak ini bapak welek loh. Oh, masih elek teko pabrik. Salah kaitan oleh giling. Oh, ciri-ciri mumpet ini. Iya, ini eling zaman lawas. Zamane eling ini lho, Kak. Aduh, masalah. zamane duber arek cilik nduk gang-gang. Terus nek jangan wong gendeng ya. Saya sekarang begini. Iya, Ada uang berapa? saya kasih uang puskot ya. Berapa ini? Ini saya kasih uang 100. 100.000. Iya. Pokoknya saya dengan bapak, dengan paman saya, dengan pegawai semua nanti ke sana. Ke sana setor sana semua. Setor ya. Barang bapak sana. Iya. Ya, ini uang diterima. Ya, terima kasih ya. Iya ya. Pak, tak terima lho, Pak ya. Iya, lho ojo lho kene. Lho. Wis tanggung gampang. Oh iya. Soalnya sing tanggung jawab Kartolo. Oh iya. Saiki Bondono, bapak gak usah melok aku. Saiki paman yang takjak ngelamar nama arek wedok iku ya. Aku nduk omahe. Ngomong ono dhuwit, Pak. Iya. Pokoknya penggawean aku sing nandangi. Aku sing tanggung jawab. Penono omah tak tinggal ambek Kartolo. Iya, Dik. Yo ngliwet to ambek umbah-umbah. Nemen kok niku. Aku mbak gak iso ngucek iku lho bingung aku tanganku sak peti lho. Wis Pak ya. Wis tak tinggal ya. Pak ya. Iya. Hati-hati lho, minggir ae. Iya, Nak. Wis sing dhisik kok dicacak jaran. Wong pati mlaku ngetan sing ngebok ngulon. Sangkane aku jalan dah. Anu, peti apa ora. pundak peno sing kiwa yo gandolono watu ta Lah, miring. cek padha. Iki gak miring pundak rek. Ngalah apa? Iya teko pabrik ini. Ya Pak ya. Iya nak ya. Tak sangoni. Iki tak gani 20.000 ya. Iya wis. Kuliane tak tukokno apa-apa tak ge benisir. Ya. Lho, dikesak. Mrocet iki lho. Ngesok rute yo karo. Nek ndelok iku sing kesek iku sing penuh pandeng sing temenan ta. Wong delok kesak mlirik rene. Lah yo ndelok lor sing kidul dilirik. Ana mari rek. Moto wis ngene. Wis Pak ya. Iya. Pangestu peno sing tak jaluk. Iya, Wis iya. muga-muga ketrima. Ya wis muga-muga nak tak ideni bayi milik. Aman ya. Iya. Ya yuk. Sus, Iya, Pak. mrene to. Lah apa sih, Pak? Wis rampung kabeh gaweanmu. Wis, Pak. Ya, bapak iki kepingin rembugan karo kowe. Sajake kok penting sih, Pak? Lah nek ora, kowe iki rak ya wis dewasa to, Nduk. Sekolah ya wis cukup tamat. Mula dina iki kowe saweneng wanita kudu bisa njaga asmane wong tuwa. Ati aja sok kluyuran sing tanpa paedah. Ya kuwi melu-melu kaya cah-cah kuwi nek wayahe surup, wayahe sore kae sok kluyuran. Mundak dicatur tangga ya ta?
Iya ya, Pak. Tapi ya, Pak, wong jenenge aku iki arek wedok ya, Pak ya. Engko nek gak njaga awakku dhewe engko namae bapak lah elek ya, Pak ya. Jatuh prestisene bapak. Iya toh? Iya ya, Pak. Sebab bocah wadon ki yen wis kluyuran kliwat wayah watara jam 7 jam 8 iki adoh jodone. Mula dadi wanita kuwi ora kena metu sore, kena metu nek jam 12 bengi. Bapak iki ya apa sih? Lho, tegese metu jam 12 bengi iki ora metu kluyuran, Nduk. Metu neng latar, ngebuske rambut ping 3 madhep ngetan, ngencepke tumbak 1000 terus dirapalke. Ora ngencep-ngencepke tumbak 1000, ngencepke jabang bayiku supaya cepak jodohku. Mlebu kamar bleng. Turu ki ora sembarang turu. Dadi neng rapale. Lah rapale ya apa, Pak? Aku gak ngerti are, Pak. Ini supaya cepak jodone. Niat ingsun mlebu sakjroning gedhong kencana. Bantalku iman kemulku sukma. Tetep langgeng tan kenane owah. Lah iki esuk tangi turu wis dilamar hansip 3 peleton. Bapak iki ana-ana ae. Piye meneh ya to ibumu ya wis ora enek. Kowe iki salah sijine gegayuanku. Kowe iki tak golo-golo, Nduk. Besok bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iya, Pak. Kabeh sapa maneh sih, Pak? Wong mak ya wis gak ana. Ah iya sapa meneh sing tak pandeng wong wis ora enek tangga meneh kejaba kowe ya ta? Iya, Pak. Nah, iki ngene, bapak iki duweni kekarepan. Jane kowe iki wis ping pira to dilamar karo wong tansah tak tulak. Bapak ora sarujuk. Sepisan gaweane kurang cocok. Sebab bapak iki wis duweni pikiran, aku kepengin duwe mantu sing duweni kedudukan wong kang penting. Dadi bisa ngayomi karo wong wadon, rak ya ta? Iya, Pak. Nah, nek ngono luwih apik dina iki uga kowe kudu tansah ngati-ati tindak lakumu. Sebab sing menilai iki dudu bapak. Dadi wong sing arep ngepek bojo kowe iki tansah ngulati sarwa tindak tandukmu. Nek tindake kae becik mesti sedhela meneh bakal teko jodohmu, Nduk ya. Ya dungakno ae, Pak. Aku oleh jodoh wong pangkat, Pak. Ya wis tak rewang-rewangi, kurang mangan, kurang sembarang wong pancen ora enek, ya ta? Ya aja ngomong ngono ta, Pak. Awak dhewe iki gak sampe kekurangan sandang, gak sampe kekurangan pangan, pokoke wis cukup sing dipangan ngono lho. Iki Pak. mau rak ya rembukan intermezzo to, Nduk. Intermezzo. Bapak iki gaya lho. Loh, kae sajake neng tamu. Iya, Pak. Monggo, monggo. Monggo, Tak kowe tinggal mlebu. namburi ya, Iya, Pak. heeh. Ora entuk nginceng saka jero lho ya. Paman, sumangga paman. Sumangga paman. Udan ketabruk ae. Monggo, monggo. Nggih. Wah, Nggih. sajakipun kok dereng ngati pinanggih. Nyuwun wesu. Nyuwun wesu. Nyuwun sewu. Oh, nyuwun sewu. Nggih nyun sewu soalé paman kula menika Anu menapa? nggih. Kula tasih turunan Joko Tarub. Oh, inggih. Wong pancen tiyang menika ingkang dipun padosi rak sederek ta. Inggih. Nek golek musuh ki bebasane gampang metu nang ratan. Eneng wong liwat diantem del golek musuh. Neng golek dulur niki repot. Repot inggih. Lah panjenengan pinaringan asma apa sinten? Kula to. Inggih. Man, iki dibenerno to. Wis tak menclekno pas gak diterima, Man. Kula to. Inggih. Kula Heri Kartolo. Oh, Heri Kartolo. Nggih. Lah panjenengan apa sinten? Kula Poh Krowah. Kula pamanipun Kartolo. Oh, pamanipun. Kula Munawar. Panjenengan angkel nggih. Lho angkel. Angkel menika paman. Oh. Angkel menika cara Jawa, Nggih. menika paman menika bahasa Prancis. Niku kualik. Kualik kalian gadanipun sinten? Lah gadane Kang Kastaman. Lho, lah bapak menika asmanipun sinten? Oh, kula. Nggih. Kula menika Hadi Suryono. Oh. Manan. Rasaku dadi ratu biyen iki. Dadi ratu biyen yo iki. Ya prasaku aku biyen eling ku ya gulune prasaku tak tekek ya.
Kulo gak melok ngipi ngono. Oh iya sik. Kok ratu-ratu kula menika pancen Hadi Suryana. Kula menika tesih turunan Tedak lho. Roh Hadi Peni. Saking keraton Ngayogyakarta. Oh, nggih ngoten to. Iya. Mestinipun titianipun kereta kencana. Menawi tindak mesti numpak bajul putih lho iki. Lah napa kula niki daden-dadene Dewata Cengkar. Mboten. Sejatosipun sajakipun kok dumrojog tanpa larapan. Inggih. Wonten paripantun menapa? Lah niki pari PB5. Wonten parigatos menapa? Menika ngaten lho Kang Mas, tebih saking Kula mboten wantun menawi ngaten. Kula wingi kula ngaten keculek. Lah mesti keliru Paman. Menika ngaten. Kok ngaten malih to, Dik? Lho. Mbok dipun gantos kene. Artosipun dumugi sowan Kok dumugi sowan? Ya lho omonganmu kok tambah pating pecotot. sowan kula wonten ngreso panjenengan menika Pak. Nggih. Badhe wonten damel nggih menika nglamer. Ngelamar. Oh nggih menika paman menika ingkang tegas mumpung tegas menika. Menika ngaten Kang Mas. Iya, mulai. kok ngaten malih to. Sejatosipun tebih saking gubuk kula ngantos sowan wonten dalem panjenengan sak perlu kula niki enten duwe arisan. Kok duit arisan? Namung nglamar. Oh, badhe nglamar. Nggih. Nglamar anak kula si Endang Susiati. Susiati, ah, inggih menika. Nggih. Menika anak kula panjen. Nggih, kula menika kemantenipun menawi dipun trami lho, Pak. Mangke rumiyin to. Saderengipun kita menika rak tetebungan. Nggih. Panjenengan anak Heri Kartolo. Nggih. Lajeng padamelanipun menika menapa? Dinas malam. Dinas malam. Tiang sepuh kula nggih dinas malam. Kula selaku pegawai njen. Menawi ngaten tesih tedak keturunan. Lah menika nak. Ingkang kula gadang-gadang pancen tiyang ingkang gadah jabatan. Nggih. Dinas malam menika king kawastanan rak gadahi tugas rahasia. Ah nggih. Inggih panjenengan. Pegawinipun Bapak nggih kathah menika bagian pengairan ingkang paman menika. Kula. Oh. Nggih. Dados enten tiyang wani kali kula mboten kula sukani banyu. Loh, menapa panjenengan nika jaga tirta? Pokokipun menika nggih tanggung jawabipun wonten pengairan lah kula bagian terpenting. Oh. Wakilipun Bapak. Wakilipun. Nggih. Terus tugas malam. Tugas malam. Sak mboten-mbotenipun panjenengan nika pemberantas penyelundup mesti kathah artanipun. Saged ngayomi kalian teng estri. Lah menika kula mboten pamar to Pak, menika wonten yatra 80 nggih. 80.000. Nggih peningsetipun Endang Susiati bakale bojo kula. Oh, ngaten nak. Perkawis peningset menika mboten gampil kula trami. Nanging lamaran menika sampun sip kula trami. Inggih. Lawi ngaten kula kangge kenang-kenangan kangge Bapak. Soalipun ponakan kula badhe panjenengan pundhut mantu. Lajeng Dados bis badhe damel hari raya. Inggih. Sampun siap gangsal welas. Oh. Niku kagunganipun pemerintah daerah. Inggih. Mboten dados menapa wong panjenengannya tiyang ingkang kagungan panguwaos ra inggih to. Dados nyuwun menapa keman mesti kasembatan ra ngaten. Tapi nyun sewu waktu Inggih. kemantenan menawi pengirim luwih saking 100 menawi nggih pun anu lho Pak. Nggih. Sampun Menawi paket. kirang saking sedasa nggih sampun gelo. Sampun to. Panjenengan sampun sumelang kula mangke badhe nyepak-nyepakaken wong kula tiyang sugih lho nak. Kula mboten pamer donya. Mangke kula badhe nekakaken kanca-kancane Endang. Pengiring sedaya sampean rawuhaken mriki. Kula nyewa kursi kalih, Mak. Inggih. Pokoke pun dipun trami. Kula trami. Nggih, malam minggu dados kemanten lho Pak. Inggih. Sampun menawi ngaten kepareng nyun pamit Pak. Monggo. Nyuwun pamit. Monggo. Nduk, Iya, Pak. iki wis bejamu. Tamu loro iki mau ngelamar kowe. Tak wis tepak lho, Pak. Ayo mula dina iki kowe neng omah, bapak tak menyang percetakan. Nyambut gawe ku nek diati-ati ya rumah tangga gak sampak kocak. Wis contone kaya aku iki. Jaman semono tak rewake nyambut gawe udan kaudanan panas kepanasan. Ngrasakno tuku rokok sak pak. Tuku rokok eceran repot.
Tapi nyatane sebab aku saiki iki termasuk tekun, ya hati-hati. Nek dipandang sepintas selalu penggawe aku rendah. Tapi nyatane ayem saiki tukang penatu. Tapi iya sih. Nyaut gawe tukang penatu gampang ewu. Nek musim rendeng masalah wis. Wis. Kang liwat nek rendeng. Tapi nek ketiga panase banter, antri-antri. Baba, koncoku ya ono ya wan. Kaya Kang Man dodol es ya ngono. Masalah nek ketiga barber. Wong tuku es e. Balapan mbek aku ya wan. Wong menatok lo balak-balik. Winginane iki. Ono pakaian rong kodi teko Arab iki. Masalah, pakan bal-balan teko Arab kuwi. Penatok ono kene kabeh. Nek kono rene hawane adem. Dadi nek kono iku pakaian gak iso garing. Dikorene. Mulane tak hati-hati balik aku. Lah iki ana pakaian sing luwih apik maneh. Garapane ya ngono ya tak atur. Ojo sampak aku imang keciwani balik langganan. Sabun winginane kuwi entek 2 prauto sabun niku. Ayo apa? Good. Sapa? Monggo. Loh, memen peno dodol-dodol kerek lho ngarep. Iki apa iki? Memen peno lho logor iki lho. Lah mosok gak iso nulung sih kon lho. Lho lah iya nek peno lek dudu. Ya tekku memen kono takno kon niku. Kon niku ngawur ae kon niku mesti gak ndelok kon niku. Oh wis suwek kabeh ya. Wis suwek kono kandakno. Kon niku rene iki ngrusak tan nulung aku kon niku. Guyon-guyon enggak ngono Enggak ngono lho. Takno. Utara duduk nek dhewe wedi nglironi ta? Iya wong penaton arek iku. Lho, menatoni nglironi. Lho nglironi. Kopo nglironi, ilang tambah nglironi ngerti ya kon. Ambel menatu ya. Apa? Ojo ndangak ae. Lah apa? Ningklu cek ro apa enggak bab lek ndangak lak gak ketok nang Gak ngerti ya kare omongane. Ndangak dilu kan urus aku sih. lho. Kalau ndangak pomongin lak gak ketok mergo kedangdangan. Apa? Ayo terus. Kedatangan apa ngono iki? Wah, arek kok liyane madani tok kan maneh. Ya, Gak tau kepethuk. Gak tau nang Malang ngono. Gak tau nang Malang. Lah apa nang Malang? Nang Mbak Bis tak kandhani. Nang Malang nang omahe Nyai Mikelo kunci ngono ta. Ngawur ya tak ngono. Mbak Bis teko ngarepe omah kono iku bis akeh sing durung didandakno barang. Lah apa? Lak gawe got ajange. Lagi apa? Ya bise got iki lho. Bisa got lah tutupe got iku. Ngawur ae kon niku. Guyon ya guyon. Aku sih gak tau guyon karepno. Ya apa garapan pun akeh. Wakil lho paton kemanten lho yo. Iya ya. Api-api ya. Iya bedah kabeh. Bedah yo kan iku. Anyar iku. Menatokno rene. Lho ya. Oh, pancene modele kembangane kok bedah. Kembangane. Aku mau jange menatokno, cuma tak tari dhisik ya wis sanggup tanggal gak. Ya gak tak gawa ngabot-abot tak gorene lek ya apa. Sanggup lah ngono tukang kuluru jero kok. Kayak menatokno terpal. Omong iki wis. Gak tak cak omong warane kon kenal api, dicak omong kok terpal sewan kon penatokno kene ya sih. Sanggup tanggal gak ya gak tak goreni ngono lho. Terpal gonang kali ngono kosek nok kali ngono. Ngawur ae kon iku takno. Lho bae pernah iki sanggup. Sanggup tapi kok gak realis blas ngono, gak cocok nang gawe aku kon iku. Iya. Iki penatune setrum. Oh, si kuno penatu puno ya. Sik ono kuno ngene lari. Ndase iso ono manuk-manukane iki. Iya, kuno iki. Kon iku lho napa arenge lho prautu-prautuan arenge. Waduh, iya kok ngetan kabeh prautune. Kayu apa kayu kesambi ono. Iya ngetan tapi. Lah apa ngetan? Gak mandek belas iku. Iku ngetan iku kothong mah dibiyokno kono gudang mburi. Gudang iki apa mburi? Gudang yuk lok. Ya gudange arengku. Ngawur ae tak. Ini tak Mas. Iya ya. Aku mang tak perlu karo peno. Iki ndandakno jas nang ndi sing gelis. Biasane sing umum ya. Daerah Surabaya. Iku Taylor iku ngene Embong Malang. Oh, Embong Malang. Iya. Piro ongkose? Ongkosnya gak salah ya 2 juta ntarane. Kon lek mbeli turu kok niku. Lu gak beli kok turu wis kan niku. Kok ketok mecicil kon turu. To nyambut jam renteng gak dipakani, bingung iki. Sarapan, durung sarapan. Durung sarapan. Mau wis jam 10 mau lho. Durung ayo. Engko aku katurno. Lah nunut kon. Tak eling jiyo aku biasa. Otakno. Ya, kira-kira piro lek sak jam mari gak mari? Gak mari sedih. Gak mari. 3 dino. Kadang-kadang kok seminggu, nanti kok 10 dino.
Mergo garapan kono ku apik. Jahitane apa digawe? Bola. Gak kawat. Ngerti nak anak bola sing medel barang. Tapi larang ya sing bulet ya. Soale ku kan dikira-kira dhewe penjahite ta. Iya ya. Lah mulane suwe kono iku. Aku ati dadi manten. Meneh gak tak kabari peno, ya tak kabari iki panjen ambek ana perlune kok. Sampai ngabari saiki. Iya. Wis suket ta lho nek dadi kemanten lho. Lah iki wis tak dandakno tapi gak nduk embung malam. Iya suwe iku, paling tak seminggu 10 dino iku. Iya. Lah mulane repot kon. Ono embung buntu. Ah terus buntu ya sik. Lho, arek iki masalah iki kok bingung ngono kok Itu embung malang embung buntu iki lho, lah ono gang buntu iku. Gang buntu lah kok embung buntu iku. Tapi gak iso mari seminggu ya. Gak mari. Wis jajak iki kadunge apa meneh. Iya. Anu ya melok iring-iring lek gak usah. Ya melu ah kon niku. Wis kon kabeh penantumu rono lek melu meneh. Lah perkara niku. Kosong-kosong kon niku. Lho gak ono ringkesen penantumu. Mas aku gak kon kayak umel-umel ya. Iku lho. Lemu-lemu. Ulem-ulem. Sampai umel-umel. Ulem-ulem gak apa-apa. Ya tak waras saiki. Lah ngono. Aku tulung jas putih sak setel nek sapa iku? Iki tak anu kanca ya. Kanca. Kira-kira dijupuk kapan? Iki nek gak salah dijoko kurang luwe mari Raya Kupat narane. Sik suwe lah. Sik suwe. Iki kanca pekaiduane iku lho, ah. Wis ngene ya apa? Iki seminggu cukup iki. Tak silie ya. Mari kemanten anyar, mari kemantenan mben tak terno. Lek gak percaya KTP ku karo dhuwit iki gawon. Kon sili sing garep penaton kon sili. Lho, lah nek ku engko ta, lek panjenengan lek gak gelem nek ku pen. Sing nyar iku. Dadi kemanten gak dikira-kira tak apa kon iki. Lho, dadak boleh manten wedok saking tresnane karo aku wedi aku kena pengaruh disesek kudu meni ku dadi manten. Soale pribadi baik kon kanca bareng gak apa-apa. Iki ngono garapan penatu nek diparani ya apa lho nek diparani. Jare sik kurang seminggu. Iya seminggu. Lah iya, mesti gak iso alasan. Biasa peno iku pinter alasan, susu dadi wong alasan meneh. Arek iki omonge cinta iki berbahaya omongmu kon. Ya apa sih? Tak silit tok apa ninggal KTP karo dhuwit? Wis gak perlu KTP kak. KTP. Pokoke mari kemanten anyar wis tak balekno ya. Oh ngono ta? Iya, gak usah marani. Iya. Wis gak tak parani ya? Iya. Dadi iki kon sile. Sile ya. Iya gak kon parani ya. Tapi iki seminggu dijukuk lho ya. Iya. Kon mari ada kemantenan bengi, esuk balekno. Tak balekno. Temenan. Ambek dinis engko budal karo dinis aku. Dinis nanti kon iki. Maling ah. Kok dinis nanti. Kon apa ketokno apa duit lagi? Ngetokno kunci kok. Oh, sana duit arek kunci sepeda. Tak gawe ya. Tak gawe ya. Iya. Matur nuwun. Iki ya apa duit kok tinggal enggak? Dik pira sih? 10. Kadek-kadek. Usah. Kadek-kadek. Ya. Wis 10 iki. Iya. Tak susune 500. Pira? Tak susune 500. Ngono jare enggak ya gak apa-apa. Tak tinggal ya. Iya. Tak ganti cak ya? Iya. Tak ganti aja kan. Ya, tak tinggal. Iya. Tak gawa ya? Iya, jalai lho. Meneh sore lek gak sempat wis gak usah rono ya. Lho karo ono ilang jas iki. Lek jas tak balekno ben repot peno penatu peno. Rono kok. Kok kobong nglironi maneh ya. Ya wis. Nah, salah aduh lho sing hati lho. Kan kula apa nabrak kenong barang iku. Kok ya apa rek kacakno. Kok penatu kempul kendang barang ya? Sing kok menatu gampang kempul kendang barang. Ngono iki rekaman iki. Oh, blok iku tak lho. Tinggal ya? Iya. Waduh. Wah, arek iki wis. Tapi yo nek ndelok omongin nang getune mah kaya ya pas aku kuwatir arek iki pas breset. Rek breset berat arek iki. Alah tak antenane. Masih aku buta huruf gak sekolah ini, tapi duwe pengalaman, duit teko. Pengalamanku nglakokno loro pangkon, ya melandang, wis gak mesti. Kadang-kadang kaya ndagel barang. Tapi sing laris iki loro pangkon, nyatane iki tanggo dhewe wakjo, kurang seminggu. Dik Sapari, tolong nopo sampean ewangi terima tamu loro pangkon. Nggih. 50.000 cekel tangan, kei panjer 10.000. Dadak winginane balekno mboten sida. Waduh ngutang wis tak entol.
Tiba terope deng-dengane rame. Tak rungokno kono karo pangkon. Lho, tibake kasete saunggale. Waduh, mateni sandang pangan kuwi. Wingi yang ngono gawe pitik-pitikan dadi. Mbu jagone sapa cek lancange? Diunggahi. Oh, wis seru. Jago-jagoan kok ya ngawur. Lho, Mar. Mar se. Dengaran kok gak metu. Nggih jago-jagoan ya. Nggih jago-jagoan. Lah kok wulune kok wulu apa iku jenenge kaya pitik walik. Ha iki bodol kabeh iki jagone Pak Jaya. Durung dadi tak pi tak diunggahi. Nek ngono kan nggih jago-jagoan lak mari dipermak ya. Ana perlu nih ta? Iya, Ri. Ngono gak krungu kabar, wong aku minggu ya duwe gawe. Lho, minggu kapan? Ngarep iki. Ya wis anu minggu iko sing dhisik. Lah opo lek Kartolo? Gawene Kartolo iki. Oh, ponakmu ta? Iya. Oleh sapa? Nah, iki apa anake Piyayi. Lho, bu anak wong gendeng Piyayi gak ero. Pola apa didono Piyayi dhisik. Endang Suciwati. Apa? Endang Suciwati. Ngomong wis pelet kan iku wis gunung-gununganmu wis anjlok kowe kan. Nih, aku sumbangan, Ri. Kon niku kapenane kon njaluk sing mbayar aku sing mesti ngono. Lupute paman ponakan. Saiki sumbangan. Kok gak tak sumbangno war. Lho kok kan lak ngerti sih nek sapa iku Cak Markeso iku dulurku, nek Tolo iku ponakku. Iya tapi reganono, Dik. Lah bapak niki gak ngatasi mbiayai Tolo ya terhitung anake dipasrahno aku. Masih aku njaluk tolong kon sumbangan ku apa ya terus aku njaluk sumbangan tok ya tak sangoni. Wis ana wis tak siapno. Engko nang kon ngomong ngene engko nek kaya amplopan wis pas dibuka ngono nang. Lho kon titik-titik nampa aku tukaran ambek Misti kaya apa. Wis kelangan bowo. Ya wis, kapan? Minggu ngarep ya? Iya. Wis biasae kok nek dibutuhno wong ngono 50.000. Karo iku gandhengamu nek ndolekno cara bojomu iku. Saut-sautane iku sing cepet ngono lho. Lho gandeng aku ta? Iya, nek wah biyen kok cocok gandeng aku. Sopo? Iki diboyong wong. Warsi. Lah opo ri? Gandengan apa? Nyambut gawe ya ono. Oh, setel aku ta. Ya iya cocok wis. Sing gendong biasa kon sing nampani. Heeh. Kancamu sing gendong iku saut-sautane kurang cepet. Wis. Wis gandeng aku wis. Apa? Wis asono wisan. Kon serana. Wis ono. Ono. Heeh, nono duin. Lho iku cepet iku, buakane cepet ta, Mas. Ya sepurane ri. Nek onto wicanane, nek ono di panggung nek tau nonton aku. Iya. Iya to. Onto wicanane enak. Sayange ri. Apa? Oh? Temenan sayange. Sayang apa sih arek? Wong budale licin mulih mesti model-model. Wis tak pokoke lak engko delok entamaene engko delok ngono. Iya. Iki ana dhuwit. Iki nggih jagoan tok apa? Nggih anu sampe. Lho ya macanan ya kucing-kucingan. Kebon binatang ah. Ngomong kon niku. Lho nek jago-jagoan niku engko awak dhewe nggawa jago rono lho. Gak usah, wong wis tak sewakno wis. Oh, wis ta. Iya. Jago pedotan. Lah apa ya jago sotoan iki lho. Wis ya sendiri tenggelano pantes. Iki selawe. Heeh. Berarti kurang selawe ya? Iya. Tapi dolekno kanca sing tepat. Iya. Ojo nono lho ya. Enggak. Minggu malam Senin ya? Wong Sabtu malam Minggu kok minggu malam Senin. Oh iya. Kan koyo males ngono sih. Sing males iki kontakku. Ya wis, malam Dadi main di omahe kanca ya, karo omahe wong liya iki omahe kanca iku aja dienak-enak ngono lho. Wis tak beda-bedakno lah pokoke ya. Ya wis ya. Iya. Tepak temen nek 20.000. Wis, pokoke minggu tak tekani mau nawar.
wis malih temenan lho, Nduk. Sakwise kowe dipaesi karo tukang paras iki. Aduh, Pak, ngelu, Pak. Kemantene gak teko-teko, Pak. Sabar to kowe iki. Ya mestine wong ki alangane enek wae. Kadang kala mbuh kendaraan iki macet, apa ngenteni familine sing adoh, dipetek jam pira mengko. Oh, anu ditekake jam pira, rak ya ngono to? Ki lho, Pak, gelung aku ki lho abot, aku selok gak kuat, Pak. Ya dikuat-kuatke to, apa perlu dikatrol? Wong nyangga gelungan wae kok ora kuat. Sing kepenak iki jajal sapa? Nek wis kowe bisa urip mukti ngawibawa. Lah, rak yo mandar seneng to kowe. Sembagamu iki apik lho, Nduk. Iki jan diarani sembaga bunglon ya iki, Nduk. Ati iki neng kelir ijo ketoke ijo, neng kelir soklat. Iki apik banget. Pancen trep banget kanggone kowe. Aduh, Pak, wangine ngelu, Pak. Lho ya pancen ya seje to. Lenga biyen karo lenga saiki iki seje. Umume pancen sing disenengi cah nom-nom saiki lenga srimpi, Nduk. Lho, sapane wong mati, Pak. Lho ora ngono, gandane iki saka doan iki sajake iki wis mbrebet wangi kaya ngono. Ongkep, Pak. Wis to kipas kuwi dipasang, kipas angine. Nun. Oh, monggo-monggo. Oh, Dik Saparwa. Nun. Sampeyan ngenten-enten mawon. Dik Sapari. Nggih. Lah niki wau nggih anu susu-susu lho niku. Lah kok piyambakan kemawon rencange pundi? Tasih kantun ngeropel. Oh, ngeropel. Nggih wong pancen masa menika rame. Nggih, cukupan. Nggih kula suwun kanthi sanget mangke menawi membawakan menika ingkang eco saestu. Nggih, teng mriki ongkos kirang 20. Oh, sampun to, Dik. Dek Sapari menika kedah pitados kalian kula. Kula menika sinten cobi? Sinten cobi? Panjenengan Pak Hadi Suryono. Oraspunipun Kartolo. Lah mila menika. Nggih. Perkawis arta selangkung ewu kula ingkang nutup mangke. Oh, nggih. Lho, nika kemanten ndugi nika. Oh, nggih. Para pinispo, bapak ibu-ibu, para undangan ingkang minulya sumangga kula aturi jumeneng. Iya. Monggo. Para kerawitan kula aturi gamelanipun gending kodhok ngorek. Nduk, siap-siap kowe Nduk ya. Ya, Pak. Beras kuningnya wis dicekel. Ojo nganti kedisian ya Nduk ya. Ya, Pak. Ayo kene Nduk, kowe sungkem karo bojomu. Ya. Ngaturaken sembah sungkem. Iya nak, ya wis tak tampa muga-muga kowe bisa urip seneng karo bojomu ya. Nggih. Ayo wis lungguh kene. Sawetawis menika para rawuh sedaya. Panganten kekalih sampun manjing ing saklebeting sasana. Tinon saking Mandrawa. Kadya Bathara Kumajaya lan Batari Ratih saking Kahyangan Cakra Kembang. Penganten kekalih lapak nyop alon gremet kados uler keket. Kiwa tengenipun dipun apit patah sak kembaran. Pondene ingkang joget ngeleter menika warnanira sanatria bagus Angelonet minangka cucuking lampah. Derek sadaya. Monggo kula aturi sedaya ngersakaken pasugatan-pasugatan kok menawi wonten kekirangan sak derenge kula nyuwun bung pangastumo. Monggo dipun skecakaken sedaya. Monggo.
Kartolo. Nggih, Pak. Awan kowe nduk. Wis ngaso-ngaso sawetara. Lan para rawuh kula aturi pinarak wonten ing lebet ngraosaken dedaharan sak wontenipun. Nggih. Monggo. Monggo sampun galeriko. Nggih. Monggo sampun galeriko, monggo. Nggih. Oh, monggo. Kula bage niku kepangge kemanten jaler. Inggih, lajeng. Oh, perlu lho. Panjenengan mitranipun. Mboten. Lajeng badhe pinanggih. Nggih, badhe pinanggih. Kalian anak mantu kula. Inggih. Oh, inggih saged. Ingkang nami Kartolo. Inggih, Heri Kartolo. Oh, Heri Kartolo. Inggih. Kok ditambahi Heri sih. Inggih. Dipun tenggo Inggih. sawetawis. Inggih, Pak. Inggih, Pak. Le, Nggih, Pak. mantuku. Nggih. Ha iki enek tamu arep perlu karo kowe. Oh, nggih. Nggih, Pak. Ayo ditemoni kono. Nggih. Loh, Bapak menawa mboten tindak. Sapa? Bapak menawa mboten tindak. Ayo wis temonono kono dhisik, ya. Menawa badhe tindak monggo. Malah ditus tindak kuwi piye kan? Menawa wonten perlu nemoni tamu sinten mawon menawi. Lah iya iki temonono sing Nggih. perlu karo kowe ya, Bapak tak ngene tak ndeleng tamu-tamu kuwi. loh, Kartolo. Mas. Oh, Olah apa kudu tulisan ini? wah ya apa lho, kon niku mateni aku temen kon niku lho. Olah apa urusan apa? Urusan apa ya sik kon niku? Iring-iring gayo mang bareng wis kari sik teko ae Lho bener. anane aku kari iki mang ape budal. Ya iki lho. Apa? Kon model-model ada kon kayak Harry barang kon niku. Kon ngape titel tekon ndi Harry ku. Ini kan urusan kita toh. Oh. Kon saiki kate ngomong munduk-munduk tindak-tindak. Oh, apa tindak-tindak biasa Ora perlu apa wis tak gakno berkat cinta mulia ya. Lho berkat ya kan iki. Pasangan aku iki njaluk ta apa kan iki? Urusan apa? Masalah winginane iki lho mosok kon lali lho. Sing di sih. Sing di iki lho mosok kon lali. Kon tak kandhani nek iki ngono wong seminggu dicukuk, terus kon maksa nyilih lho lho. Oh jasa. Lah iya. Lah sik komandan nanya dijopo rek ya oleh 40 dino ta apa ngono. Lho 40 dina ya setengah celatu wonge aku lan. Ngawur ae. Wis rono ta? Lho wis rono wonge. Kok wonge apa nang Jakarta lah ngono takon niku dadak rene. Iki Mboten sajakipun kok wonten wigatos sanget. iki penting. Iki perlu apa to iki? Menika urusan bisnis. Oh. Lho model bisnis barang. Nuwun Boten, sewu. Pak. Iki. Kok mbok menawi urusan bisnis mbok inggih benjang kemawon utawi sasampunipun sepasaran. Ha menika rak saweg nedeng-nedengipun dados kemanten. Iki Pak, ning matur duka mawon Pak. Bab menapa? Menika ngaten soalipun kula sowan mriki menika perlu kalian Kartolo. Lah inggih, persoalan niku napa? Menika lho soalipun anu. Iya. Ya apa sing ngomong ya apa kula ngomong ya apa lho. Sampun to, sampun bingung-bingung. Nggih, nggih. Anu apa nyirit jasa ya tak sili lek Nilai ya jasa. sekali kok nilai ya sih. Anu badhe mundut jas menika. Lho, panjenengan kok sak sekecanipun. Menika rak jasipun kemanten nggih mantu kula Heri Kartolo. Nggih. Lah kok badhe dipun pundhut? Lho, napa sebabe kula pundhut sebab menika nyilih kula niki nyambut kula niki. Lho, piye to kowe iki? Nyelegreng. Kok nyelegrang-nyelegrang. Iki rak ya padha ae karo ngisin-ngisinake aku. Ngaten to Pak sampun duka. Kula lak sampun dandaken jas lajeng mantunipun seminggu lah kemantenan sak menika lagi dadak lajeng kula ngampil kali Pak Basman menika. Sebab kula niki lak tukang solder. Tukang penatu sama tukang solder. Oh, tukang penatu. Tukang penatu. Dados menika sanes kagungan panjenengan piyambak. Boten. Lek gak arep tak wene tak balekno iki engko jasku sing anyar kon ngepek wonge ya Kak apa. gelem lho kok ngawur ae to. Burung Pak lak mboten lepat kula to Pak. Ya wis to, yen pancen kaya ngono, dina Ayo, iki Pak. jujulen. Wis ora apa-apa, kene ya akeh jase bapak kena tinggo ya. Sun Pak ya. Kula badhe wangsul. Inggih kula nyuwun pangapunten nggih, sampun duka nggih. Sun. Suwun kan niku. Sun atas pretelamu. Oh, ngawur ae. Atas Sampun, Pak. pretelamu. Nggih, monggo. Kok diduga iki. Sampe kalau tak mlebet Pak. Mbok sesuk-sesuk aja kaya ngono. Lah, Iki ngisin-ngisinake Lah, bapak ya. Kak, Pak, nyun Ayo pangapunten, motor Pak. bloko wae ya. Kowe ngaso-ngaso ning kono. Bacut kanca kula. Wah, wis ora karu-karuan. Piye? Permenisis. Saya. Oh, mau ada perlu? Ya, saya akan menumpang Bapak ya. Loh, maaf. Saya jangan ditumpangi. Loh, enggak gitu. Saya di sini, Bapak menumpang saya. Bapak. Bapak menumpang saya
bicara, saya tanya. Oh, iya mau tanya. Iya. Boleh. Apa betul di sini anak rumahnya Kartolo? Bukan rumahnya, tetapi rumah saya. Oh, rumah. Kartolo itu menantu saya. Oh, menantunya. Iya. Ya, saya akan cari Kartolo karena barang-barang belum setor dengan saya. Oh, setor? Iya. Setor soal apa? Oh, barang-barang setor saya. Saya kan sudah kasih purskot sama Tolo. Tolo belum ngasih barang pada saya. Barang apa itu? Barang itu kan Tolo itu setor saya. Yang disetorkan itu apa? Kodok. Loh. Bicara itu jangan seenaknya. Ini namanya menghina saya. Menantu saya itu bukan orang sembarangan. Dia adalah tugas malam, tugas rahasia. Oh ya betul, tugas malam, mencari kodok kan malam. Bukan begitu yang saya maksud. Saya cari menantu itu bukan orang sembarangan. Cari orang yang punya kekuasaan atau punya jabatan. Tugas malam ini paling tidak ini pemberantas daripada penyelundup-penyelundup. Oh, tidak tahu, itu pekerjaan cari kodok hijau. Itu penghinaan bisa saya tuntut. Nanti kalau saya adukan sama menantu saya, awas ya. Penghinaan bukan. Kartolo. Inggih. Coba iki dilengen. Ngene iki kowe padha kae dispelake karo tamu iki. Kula badhe suntik, Pak. Lho. Kene balik. Kok arep suntik iki nang tamu? Ada apa? Loh, kodoknya gak disetorno ini. Kodok hijau mana? Dulu ya begitu, ngapusi saya. Katanya kodok hijau, kodok keker dicet. Apa kodok keker dicet hijau, kok bedintang dicet. Saya goreng gak tadi bedintang, tadi gangsir. Ini Orane. ini. Kartolo. Jadine kowe iki sapa? Kowe iki kok gelem dispelake karo liyan? Kowe iki rak ya kena diarani bagian penangkapan malam. Nggih dinas malam. Dinas malam. Ngewangi bapak golek kodok niku. Lho. Dadi kowe iki penggawamu golek kodok. Nggih lah paman bagian pengairan nih sing ngempet-ngempet banyu lah kula sing nggogoni, Pak. Dudu penangkap penyelundupan. Mboten, Pak. Nduk, Endang Susiati. Yo, Pak. Mrene. Dina iki bapak wis rumangsa kapusan. Bapak diwirangake karo si Kartolo. Sejatine iki dudu wong sing terpenting ning penggaweane golek kodok. Mula dina iki bapak ora sarujuk kowe kudu pegatan karo bojomu. Mo, Pak, aku wis kadung cinta karo Mas Kartolo kok. Lah, Dino. Lho. Kok cinta-cinta piye? Ning ya dideleng. Bapak iki kepengin mantu sing gagah, sing sugih, sing duwe jabatan. Ning nyatane dheweke iki golek kodok kok kowe malah gelem. Ya mau Pak, timbangannya aku gak oleh karo Mas Kartolo anggur aku mati ya. Lah dalah. Dadi sumpahmu kaya ngono wis kadung tresna. Iya, Pak. Ya to nak Kartolo. Lho nglembeng. Ora to nglembeng. Ya wis nek pancene bapak duwe salah karo kowe tekat-tekatan pisan iki maratuwa njaluk sepura karo kowe nak. Nggih, Pak, nggih sami-sami. Tak dongake wae supaya kowe dadi bojo lestari widodo tanpa sambe kala nak ya. Nggih, Pak. Jodoh mboten kena semonten. Nah, urusan kodok ini bagaimana? Pokoknya yang penting sekarang makan-makan dulu nanti saya bereskan setelah makan. Ya. Gitu. Mari. Mari.